Tanam linting. Apa lagi? Apa ya enak ngene iki? Nyapa lho? Lah rene nggo rokok apa ora? Kok ngeceng linting iki. Yo, nggawa mau. Entek ta wi, tak demne cah-cah ngono. Beh, ngene paru-parumu enggak nganu ya ngene. Enggak kotor e rokok ngene. Ya sampurna mil lah. Beh ngene kuwate ya mek lintingan Mas ngene iki. Seje karo sampeyan ngono kuwi. Wira-wiri nggo duit akeh, rokokane sampurna mil. Ngene iki linting wis bersyukur kok. Beh. Aja disemet dhisik to. Badangan kok aku nggo kene. Mesakne paru-parumu. Mbok tuku-tuku kono lho sampurna mil apa ngono lah. Mesakne. Ngene iki tekmu gaduh ya ngene iki. Gaduh. Beh. Ora duwe ya. Bawa tekku ngono lho, payu 50 barang ning kono. Ya dene duit entek tapi. Entek niki foya-foya kan. Nggih. Ya lah, sik 6. Gaduh. Bawa ya aku ngene iki. Beh rokokmu lambene. Ora enak. Wis gaduh rokok lintingan. Aja diterus-terus nih, sik 6. Suwara men. Mbok kaya aku ngene iki. Foya-foya. Ya wis tak alih sik aku.